Wis, iya. Terus bahas apa? Wis rasa dibahas liyane aku ora seneng. Bahas Lemeteng Oriza? Ngopo bahas Lemeteng Oriza ngopo? Mboten nek kula ora ditekoni wayahe apa ngono. Awang kowe ora ngopo-ngopo kok kowe ora meteng kok kon nekoni. Ya nek pengen meteng kaya Oriza ngono. Maksudnya kowe pengen meteng kaya Risa? Nggih. Ayo omong bojomu kok omong aku. Maksudnya carane tipsnya itu loh. Oh, nek anu metu wedok. Nggih. Miring iwa. Miring iwa? Terus nek miring nengen? Miring nengen metu lanang. Nek mengkurep? Nek mengkurep ya paling banci metune. Lah piye? Ayo kowe wong kowe iki dadi kanu kok pertanda. Wong mancing kae wewe nek mangkat kudune ndelokke sik wedok kok, Dit. Lah kok saged? Wong arep mancing kan nek mangkat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen ling nguncalke pancing saka tengen. Oh, nek wedok turune ngiwa ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah rasah mangkat mancing. Iya. Apa? Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embuh. Udu iwak. Apa iwak? Ya embuh. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah wong tekan lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Nek tambah wae pripun? Nek tawa mau diglundungke tiba nengen lanang tiba ngiwa wedok. Nek diglundungke cementel? Lah to, pertanyaane aneh to kuwi. Lah ya kan glundungke iso terus glundung cementel nane wondo dadi apa ya? Metune ya bayi tuwa. Bayi sing rupane wis ting terus. Sing mayang wawawan nggih. Ora usah ngomongke bayi mesake Orisa aku ndak pikirane nglambrang. Wong ibu hamil ki aja pikirane nglambrang. Malah mikirke sing ora-ora. Lah mung tekok lho. Iya. Ya tak wangsuli to tekok tak wangsuli. Nggih. Pak Wondo. Ya ki hari kedua pentas nang kene. Ten Wono Kasian. Ya Wono Kasian. Ya. Kene piye ibu-ibu kene mau ya iso gawe geblek. Napa nggih? Oh, aku. Kok kula mboten dinehi? Lah kowe le transit nang lor mulane ya ora diteri. Lho kok ora diteri anggepe apa? Iya, esuk-esuk mau ya mak iya. Gebleke napa? Rupane napa? Putih, ayo putih kaya geblek Kulon Progo. Paling ya tetep enak nggunaku. Gebleke sapa? Geblek mriki kalih ngen kula. Ya urung karuan wong nyatane mau ya dipangan wiyaga-wiyaga ya entek kok. Karep apa wiyagane? Yo seneng. Sesuk tak gawe geblekku ya, Ca. Entuk apa geblekmu dirayah wiyaga semene? Lho, geblek nganu lho, telo lho. Lah iya, lah nek kowe nggo sak plastik rak mesti dirayah to. Wong anggepmu pikiranmu ki kotor ora? Geblekmu geblek. Aku arep ngenehi Pak Wando wae kok wi. Men dimut wae. Ora ndek untu. Iya. Kowe kok sajake wis-wis kowe kepencut lho Den. Kok mau ya wis anu e. Wis ngapa? Terus terang nek jarine jatuh cinta ngono iki. Karo sapa? Kalih kula. Weh, la ilah. Piye ndo? Tenanan piye ndo? Ngeranyak kowe karo. Lah jare cintaku ngono e, mau aku ya wis cinta. Karo iki apa? Niku nggih. Ayo karo iki ta? Nggih. Wis rabenen tenan. Lah napa? Wah, sesuk kowe nek meteng laire wit gedang. Kok wit gedang? Ah nek wis tuwa kaya ngene iki arep ngomong. Ah niku ki ming tuwa ketoke fisike tuwa ning umure ora lho. Ora ya padha aku 47 iki. Ah kok rupane ya jan tuwa ya. Iya, ah iki nek nang mburiku kan nampani gas terus. Iya. Dadi ngrusak rai. Awan tengah wengi ngono ngangkat bokong ngono des. Terus ngono waduh mati aku ngene raine ting telekuk. Iya. Berarti nek arep delok wujude anginmu ya kaya kuwi ngono. Oh, kurang ajar. Nang kowe ento, nek jupa jabu ora goleki kowe wis ben. Ketoke wis jupa jabu kan mau lirak-lirik aku terus e. Ha ya ben ya. Ora ngono kuwi nek nek mayang ya apik tenan e. Cekelane janjos. Cekelane sapa? Wondo. Wondo ki ora kok cekelane, nyekelke kowe baut kok dek iki. Iya. Nyekelke napa? Nyekelke BPKB sertifikat. Iya. Nggih niki napa pamandutane? Terserah kowe kira ana pamundut tak dilane WA sik Din. Ya. Mbok menawa ana sing mresani nang lumantar streaming akeh sing padha nyuwun. Ya ana ya Mak. Wo, wah Pak Duko ki ya aneh-aneh piye. Lah pripun? Request Sekar prei kanan kiri iki maksudnya lagu piye iki njur lunga ta piyaine?
Iya. Hah? Prai kanan kiri pareng mboten nggih Pak Dalang. Ah, iringane sing mboten iso, Pak. Iya. Prai kanan kiri. Prai kanan kiri tengah mlebu ya cilaka. Ah iya ya, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Ya. Napa? Liyane prai kanan kiri Pak Dukuh sing nyuwun prai kanan kiri iki. Ya. Ora nganggo keyboard kok. Ngaturke apa? Sakarmu. Ya. Sing gumyak napa sing? Sing gumyak mumpung isih sore. Ya. Gumyak napa nggih? Enten pamundutan Pak Bu napa? Malah hahe. Niku mboten enten to Pak ini jenengan? Piye? HP ini. Piye? Napa? Jambu alas sapa sing duweti? Yo, kapokmu kapan wis? Jarum-jarum. Senengane jarum-jarum. Anggere seneng tawa ya ngono kuwi. Wis manut kowe wae. Ya, kowe bapak-bapak ki men padha midhangetake. Ya. Kiri niku apa tau latihan napa Pak? Lingsir wengi itu kula nyobi nggih. Oh, sakarmu. Ya. Nggih, ngangge bawa mboten. Nganggo bawa. Iya. Mong sliramu, mau nduk wis durung ya? Empon rampung. Oh, ora krasa ya. Dalang ngrasake kok kan krasa. Ah wis ora iso dirasake. Po iso. Ora kendo, candangi to. Lawani ya.
Iya. Ya, mangga. Umbele meler e. Oh lah. Dilap. Adem milih dhewe ra krasa e. Lah ya nek gawane kaya ngene wong aku ki nek awan paras nek bengi ngene iki mesti sentrap-sentrup kok. Mergo adem kok. Dilap nganggo tisu. Ngene iki pun nganggo tisu. Heeh, biasane nyok kraket tisune. Ayo guys diteruske ya. Napa nggih? Oh, biasane to. Niki mboten e. Ya berarti apik tisune kuwi. Aku kae sok ngono kuwi. Lho piye iki aku ngono. Jenengan cak ngelapi. Gawe sangeme ora. Pripun ta? Ora. Wong aku ora meler kok. Iya. Kowe ora iso ngimbangi kendhange kowe. Lah aku ora iso bingung tatak ngono piye ya. Lah wong-wong mingku iki jogetan reyok kok. Nek
Nek ki pripun Ya men tak gondang tak blang terang tung blang ngono kuwi meng gerak awakmu men padha dimbangi to pengendange tangane nganti semplok-semplok kok semplok lah joget piye mantuk-mantuk tok mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok lah pas elek ngepaske niku lho jogetan iki kula nang paham e asal dipaske engko pas dhewe dalange saru ora wae kok yo yo mangga teruske men obah-obah pundake tok. Ya mesti obah mbangane ora. Kowe iki mulane tak kon olahraga. Ketapa. Lho, nek digagas, saiki nek digagas ya to. Kowe teko nyambut gawe esuk tek nang omah. Bojomu mangkat nyambut gawe. Bojomu bali nyambut gawe, kowe wis dandan, mangkat wayangan. Kuwi njuk ya apa ngono lho. Nggih diselak-selakke. Diselak-selakke piye maksude? Nah kan nggih kewajiban to, Pak. Lho kewajiban, mongko kowe omahe anu le apa turu campur maratuwa. Sak omah karo maratuwa to? Nggih. Ah, kok iso? Apa maratuwamu kok racun sik apa piye? Ya ora ya, Mak. Iya biasane angel campur maratuwa ki angel. Maratuwa ki sok ngregon-ngregoni kono. Iya. Kaya dek aku mbiyen durung di omah ki ya ngono kuwi. Pripun niku? Campur maratuwaku lanang wedok campur anu adine bojoku, ponakane bojoku turu sak amben dienggo wong 11. Iya. Samben ku wong 11. Monggo bar mantenan kuwi. Oh, lah kok kowe ora bulan madu. Lah jaman semono aku urung payu mayang kok ya. Payune ya lagi pisan pindho dadi dhuwit nggo bulan madu kuwi luwung nggo mangan. Oh, iya to. Heeh. Bar mantenan bengi do mapan turu, ya. Sing jeneng wong mantene rak kepengin bulan madu to, no? Iya. Bojoku tak inguk ngono kuwi aku turu nang sisih lor. Bojoku turu nang sisih kidul, tengahe maratuwa ponakan. Langsung maratuwa wedok, paklike, bulike. Wah, ambene gedhe banget nek cara kuno. Heeh, bener ya, Mak. Iya. Terus niku nek bubuk pripun, Pak? Sempit-sempitan nih kok. Ayo jejer-jejer. Aku lagi arep marani mbrangkang marani bojoku, maratuwaku lanang dehem. Rasido. Aku gayane turu meneh. Aku melek maratuwaku malah hudut gedhe banget kaya bul. Wes rasido meneh. Iya. Wis bareng maratuwaku lanang mendem bako, heeh. Turu to? Iya. Aku arep marani bojoku kliti ngono. Mbokne watuk. Modar ora kowe. Rasido meneh bareng kuwi nginang klicak-klitik. Iya. Wes werna-werna pokoke enak. Iya. Dadi sewengi wis ora sukses. Oh. Gagal total ya, Pak. Gagal total wis. Kowe iki lho iso sempat-sempate. Nggih, anu napa isuk-isukan to, Pak? Malah dibelakake isuk-isukan, tayungan. Heeh. Ya. Nyidam sari no dibawani. Ya, Wah, ya. Tesih radi serak nggih, Pak. Ora apa-apa alon-alon. Ya. Mbak Orisa daleme. Kowe nek nang Gunung Kidul liwat Piyungan lho daerahe Mbak Orisa. Oh iya to. Heeh. Iki lagi sugih iki no. Oh, mergane sapine payu nggo Idul Adha pirang-pirang. Nggih, payu loro, Pak. Alhamdulillah. Ya syukur payu loro. Payu loro nek 30-an yuta ra iso yuta. 20 mung cilik kuwi. Rada cilik. Wis standar ngoten. Terus dadi kowe saiki wis ora merah susu. Tesih siji tapi wedok. Oh, sing tok persi susune kuwi. Nggih. Ya kuwi sehat kuwi rasa tok godhog langsung tok ombe wis sehat. Tenane, Pak. Weh, domonge kok. Kuwi susu ya aja tok godhog, susu sapi ki aja tok godhog begitu habis merah langsung tok ombe kuwi sehat banget, justru itu paling sehat. Oh. Jare kowe tau kleru meres susu. Nggih, sing kula dol niku. Wah, ayo. Kleru piye? Jare nek tau diceritani ana sapi lanang kok diperes susune ro wis. Iya, dadi dheke ngotot-otot niku sapine ming. Ora metu pokoke. Malah muni neh. Ora nek kuwi ngapusi kuwi. Sing muni neh ki aku nang dul desa. Iya.
Iya. Ya. Ana doang bagus. Ya. Doang bagus. Mau bengi ora metu suarane blas kok saiki iso cethu ya, Mak. Lah kowe ora ngerti kok. Wayangan awan mau aku ora ketok to. Heeh. Aku nambani Orisa kuwi apa? Tak pejet persendiane. Iya. Pak Manjur ya. Ah iya wis. Nek kira-kira kowe ora nyuwara ning nggon aku. Iya. Oh nggih. Ning nggon aku ya aja nyuwara. Lah Ben suarane bantas. Terus kaya ngene wangan nandang asma ra Apa tak apa sindenmu kabeh ki ya mbiyen sekolah ning Pamulangan. iki SSN bocah iki sarjana seni. Ya, Ning biyen ya ora iso nyinden, biyen malah Mboten. nyanyi dangdut. Blas. oh iya to. Terus tak dandani, "Nak, kowe nek dadi penyanyi dangdut kowe sok umur 35 wis ra payu. Wis kalah karo sing umur 20. Iya. Kulitmu wis mbawa wobel, Kok kulite nggawa bel. ting klintring. Heeh. Mula kowe melu nyinden." "Nggih, Pak." Ajar nyinden ya sendika. Nah, terus ajar nyinden ditinggalke. Soale sinden ki ora gagas umur 50, umur 55. Nek suarane ijek apik isih dienggo nok. Ya, Isih dijak karo dalang-dalang kuwi. ngono ya, Mak. Perkara rupa wis ora bakal digagas. Iya. Sinden ki sing didelok suarane, dirungokke Nggih. suarane. Lah jenengan kok mboten golek sinden tuwa-tuwa? Iya maksudnya. Lah jare mboten dimatke mukake tapi suarane. Aku seneng jane golek sinden tuwa ki. Ming wegah nek tengah wengi nek turu elek-elek kabeh to. Iya. Wis jan anggere muni ngantuk kae terus endi sing cangkeme merot kok. Iya. Nek dikon kleru, Iya. monggo Bu, dadi ati. Inggih sendika. Monggo le akon dadi ati le nembang ya. Pamintangku. Iya. Ono kaya ngono. Nekat pokoke. Ya. Dah tewa Jawa walas Sono Sondra maring wak mambi besok kapan katekan besok kapan katekan lanang apa wedok anakmu sesuk sa? dereng ngertos Pak dereng di USG Oh, urung didelok saka ning ngene Pak dokter kae urung. dereng Oh dereng iya. ketok Ya urung ketok nek patang sasi. Nek anggere duwe anak wedok ki nuwun sewu, anggere Pripun? miring ngiwa mesti anake wedok. Oh iya to. Miring nengen anake lanang. niki jenengan bedhek lanang apa wedok Pak
Nek ndelok saka penyawangku ketoke kuwi wedok. Wedok. Wedok soalé mbokne le nyandang ketok ayu dadine bocahe mesti wedok. Ya. Karo ning omah kowe glundungke tampah kae lho. Glundung nek tampahe tiba nengen kuwi lanang, nek tampahe tiba ngiwa kuwi wedok. Oh. Niku pun pasti. Ya mbok. Aku ya mung omong wong tuwa-tuwa kae kok. Besok kapan jejer lan wong bagus umpamana yen nah kodho tanpa prau sasadara ten pepatri nyidam Monggo. nyidam sari Ya mangga sekolah anggam ku lebokke dangdut ya nak. Ya, yo mangga ya.
wedok iso ngunggahke derajate wong lanang ya kaya ngene iki. Ya. Terserah manut, ki akeh pamundutan tembang kangen ya ana. Ya. Saka sing padha chatting lumantar WA, Ya. Oh nggih, tembang kangen. Mau bengi wis urung? Wau dalu dereng. Oh nggih, ki sing saka Jakarta. Ya. Nyuwun tembang kangen. Ya. Ki ya ana meneh sugeng dalu menika saking Prambanan. Oh, ana sing ngersake langgam rengu kok, Nok. Ya. Langgam rengu. Diaturke sik langgam rengu. Ya. Mangga. Memanise merati Neno. agawe telining brangta kamerane kurang nengah ya Mas. Oh. Wis rasa wis cetha nang streaming wis cetha. Oh nggih, ketok gedhi. Neno. Ayo ketok gedhi wong bojomu ning omah kaget kok. Lah, Lah iya bareng karo kowe nang kamera. Wulo. ben marem. Heeh. Lho nek gedhe iki marem ya. Bener. Apa-apa baksoe nek gedhe mah. Bakso nek gedhe marem wareg. Mula ana bakso bom, bakso. Bakso beranak. Nah, kuwi marem dia pangan langsung jeblok ning cangkem. Ya. Ben. Jeblok mbok ben ya no. Iya. Gandes luwes tur Neno. Rena wengi mantra tapan Golek isi. montang manting tanjena Neno. kang masira wong bagus Nyanding gampang temen hamba beda Ya. ya sajake katon rengu wonten apa niku bile sampun dalmu. Ya. Langgam iki jan enak tenan.
bebasan saupama kaya ngenteni umambanging selalangke dadine prantang-pranteng kayati jejuwing wekasan kontrang Yuk. No. Ya. Assalamualaikum bapak-bapak, ibu-ibu. Wah, jan Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kayak gue aja ngantuk, Pak. Bu. Ngantuk iya. Kepriwe mbok kaya lembug nyong kenembang apa? Kepriwe apane? Nyong ngarep kon nembang apa? Ya tulis Piai Banyumas ya nembang cara Banyumasan. Mau awas mau awas. Mau awan uwis kok. Mau awan sing delok lan ora akeh kaya ki. Nyong kepengin tembang kangen uli ora, Pak? Apa? Tembang kangen. Uli wis.
Dijal ya, Pak. Jajal. Dibawani ya. Ya, jajal tok ning dituku. Iya. Oh, Rika nggak jajal langsung dituku kowe. Iya, kayak kowe, kulinane kayak kowe. Tuku sik maring jajal. Mingkar mingkurengu karo Dulu ki pada anu ya kompetisi pangkur Semarangan ya. Iya. Kiye Rido, Ayu, Lisa, turu karo si kiye apa kiye sinden muka galak kiye. Mbak Tatin. Iya. Muka galak. Akarono karenan marti Siwi. Cuma pengaturan napasnya durung bener. Kelemon ya Pak, dadine mandan nafasnya angel. Makanya ya kuru dhisik. Iya, kudune olahraga ya. Aja lemu-lemu. Yang esuk nyong baline mlaku aring Jogja. Ya ora apa-apa. Langsing. Ya wah, malah nek kowe gelem malah ora apa-apa. Iya. Kowe nek ora lemu paling ming lempoh. Engko nek langsing Rika kepincut. Apa? Nek langsing nyong kan ayu Rika kepincut. Nyonge wis ora kepincut maring wong wadon. Oh Rika senenge banci. Kiye bocah omongane kewanen temen kiye. Jare ora seneng wong wedon. Dulu wis saya tua ku ora seneng wong wadon. Oh, senenge wong lanang berarti. Ya ora kaya kowe, tulis wis menep pikire kaya kowe. Oh, ya setia ya, Pak. Iya. Iya, bojone siji bae aja akeh-akeh. Ya, sakarepe inyong. Jarene wis tua ora arep macem-macem. Ya, sire sih kaya kowe. Ya wis manut nyong. Iki angel iki. Bengawan Solo. Mau wis muni lho Pak Bengawan Solo. Iya, nyonge ya krungu. Iya. Ya, Pak Wondo jenengane. Tuli Wondo dalange mawon sih kreatif temen. Iya kok, jalukane warna-warna. Kiye durung metu Indonesia Tanah Air beta ya. Marai gemes nyong dadi gemes saring Rika Pak Wondo. Aja dijiwit kulite nglocop kaya kowe. Anu kulit tok sih. Iya, ora ana daginge babar blas. Mulane Pak Rika bojo karo nyong ketularan lembung esuk. Sapa? Pak Wondo. Kiye? Iya. Tuli kiye Wondo bibar meguru anyar ya. Bar loro. Terus akeh cewek sing kebencut, Tatin ya kebencut, Rido ya kebencut. Kena gagah banget kok. Apa? Ganteng banget. Kuli matane Rika rusak ya. Kayak kiye ganteng. Ki rupane Iya, kayak ki. Kayak ki raine kayak ki. Kayak gedebuk. Ya Allah melase. Caraku ora terima Pak, Rika aja gelem nang mburine Pak Seno. Ngapa? Gue jarene Pak Wondo kayak gedebuk. Ya ora apa-apa, ora gelem nang mburiku ya ora entuk dhuwit. Iya sih bener Pak. Lah ya wis. Sinupo sinu karto
mreh ketarata pakertine ilmu bocah iki duwe kelebihan tenggorokane luar biasa. Kelebihan berat badan sing bener. Ora Lari kan menggok-menggok naya yang tadi bingung. Sune nek ora nyenggok-nyenggokna Rika ya ora seneng ya ki. Iya bener nyong. Kene Rika ngerti neng nyong seneng sing menggok-menggok. Iya. Nek sing lurus ora penak. Ya wis kaya kowe, pokoke Rika meneng bae nyong sing nyenggok-nyenggokna. Iya. Dadi jere Pak Santoso. Anu Pak Santoso kulina menggok-menggok mbok ya. Iya, saben dina. Saenggon maring sing clentrem. Saenggon ya. Kang tumrap ning tanah Jawa agama kemeng aji Ya, tembang kangen. Monggo dados. Dados. Udan grimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggon nangis wong sing tak tresnani teko ninggal Mesra wis banyu tes dadi saksi nggon nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu lewat tembang kangen udah bisa jadi tombo kangen iki nada wuyo rino wangi bisa ilang oh pancen wis nangen sakare aku wong taksa saja ngenteni baline endah manis semu lewat kangen iku wujud tresnani sampun Kowe ora ngerti suwe njur sampun. Mbokne makon jadel iki tating. Sapa? Ki kurang ajar. Aku karo sapa-sapa kurang ajar kok. Semen dijak wonto wae.
Ale mayang kapan? Ayo sakarmu kok le mayang ora urusan. Ora tau mayang e kon. Asalahe kok kaya Iya. Monggo. ya. Dadi dipimpin Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi mbukani celuk. Dadi wong atiku. Ah, engko terus kur bareng. Ya. Karo joget. Heeh. Isin sing mburi-mburi iki isin kalah lincah. Kae umure wis 55, ayo. Nyatane iso lincah kowe mung dokon megal-megale angel ra jamak-jamak. Prastiwi we kaya ngono we semangate ra jamak-jamak. Aku ra ndek isin. Heeh. Pancen kowe panganan mumpring dadine. Iya. Mangga, ya. Sinden 6 edan kabeh. Ya ora apa-apa ya Semangat no, iya. Ngono, ayo Pras. Langkung prayogi Koko Prabu. Yo. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana
Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lan wonten wigatos menapa rawuh wonten ing mapan mriki Kisana? Koko Prabu? Nggih. Nuwun sewu. Kok mboten atur wangsulan? Sampun kula dangu wungsal wangsul. Mbok menawa si Adira do seru nggone paring pangandikan. Mergo tak sawang kupinge ratu iki ditindik pirang-pirang nggon. Kekebaan anting-anting dadi mbok menawa bolongane kuping ketutupan. Ora krungu sajae. Kisana. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kepareng kula aturi paring dawuh. Kisana, Koko Prabu menawi netranipun menika mendonong. Nanging nuwun sewu kok mboten wangsulan. Mbok cobi dipun jawil Koko Prabu. Yo. Wah, wonten dawuh. Wah, damel kaget karo sing manah kula. Gawe kaget piye? Wah, kula menika nedeng ngrantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, kok ngrantu piye to? Kowe iki wis ditimbali bola-bali. Lho, menapa sampun? Wis. Waduh, mboten mireng. Nuwun pangapunten. Sinuwun kula aturi ngambali pangandika panjenengan. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lah dalah. Menawi padukun dangu kalian kula, inggih pangestunipun kula sowan menika namung ijen kemawon. Koko Prabu, Nggih. kok mboten nyambung? Kula nyuwun priksa nami kok wangsulanipun ijen kemawon. Walah blai iki ning daya siji wae budhek kupinge. Ora iso wangsulan, mbok rada seru. Rada seru Kresna, kedaling latimu rada dicethake. Sabab wong Sudarungon ki adat saben sing dimatke kedaling lati. Mekaten Koko Prabu. Nggih. Kisana. Sampun kinten kula tumambu. Yekti sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Wah, jejuluk to. Kawit wau sampun jejuluk. Ateges panjenengan dangu kalian kula. Inggih, panjenengan Nalindra saking pundi? Wah, ladalah. Nuwun pangapunten sinuwun. Radi sawetawis kula menika cumeng klungen nyawang dhateng kawontenanipun Negari Ndarawati. Mboten nginten babar pisan manwi kula menika saged dumugi wonten Negari Ndarawati, mila kula menika gumun. Gumun setahun jenggleng serendeng. Ing atasipun kula menika ngraosaken bilih negari kula menika sampun sae-saening negara. Ning jebul sasampunipun kula menika sowan dhateng Negari Ndarawati, jebul negari kula menika kaendanipun boten wonten sapra sekawanipun Negari Ndarawati. Inggih, matur sembah nuwun panjenengan menika Nalindra saking pundi? Kula menika wingking saking negari ing Pageralun. Negari ing Pageralun. Inggih. Sinten jejulukipun? Kula menika Prabu Sasra Hambara. Prabu Sasra Hambara. Inggih. Menika nami sepuh. Nami muda kula menika naminipun Prabu Sasra Digdaya. Prabu Sasra Digdaya. Inggih. Nami alit Giatun. Mekaten inggih. Namung samangke samriya sampun dados Prabu Sasra Hambara. Prabu Sasra Hambara. Inggih, kasinggihan mekaten. Nuwun sewu menapa kula menika sowan dhateng ngersanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten wonten kalih kula menika Nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah dalah. Wah, matur nuwun sinuwun. Panjenengan menika Nalindra ingkang kondhang kaloka dumugi negari kula. Nalindra Titis Wisnu, Nalindra ingkang lantip panggrahitanipun, Nalindra ingkang sampun sinampiran kewajiban nentremaken jagat raya. Mila mboten nama muka menawi kawula sak negari Pageralun menika sami kepi lan kumacelu pengin pepanggihan kelanjeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke persasat kadidene nampi kanugrahan dene jasad kula saged pinanggih kaliyan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Kisana, sampun kados mekaten kula menika namung Nalindra limrah kemawon Kisana. Inggih. Nanging panjenengan dawuh mekaten
ning jagat menika mboten kenging dipun apusi. Nyatanipun kawentar kalukengret dumugi jagat pundi kemawon sami prisa dhateng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih matur sembah nuwun. Ingkang wonten wingking menawi sinten? Menika anak kula pun Raden Samba. Raden Samba. Wah, baguse padha bapakne. Biya. Nulat karo sing tuwa. Mila mboten omong aneh. Wah, jan ramane yo ganteng, putrane yo bagus. Wah, beda karo anakku. Anak siji rambuté dhuwur ra thukul. Jenggote diawani ora jamak-jamak. Nganti iso nggo nyapu. Inggih. Mboten napa ning kados apa menika anak kula tetepane kula tresnani. Inggih Kisana, inggih. Matur sembah nuwun. Salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Inggih. Panjenengan menika Prabu Sastra Ambara rawuh wonten negari Ndarawati menika wigatosipun menapa? Lah menika ngaten sinten. Hestunipun anggen kula sowan ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Bathara Kresna menika sepisan kula menika ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti. Atur bektinipun Alindra ing pageralun Prabu Sastra Ambara mugi tinampi dening paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten sami kejawi namung kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Kula nyuwun sih pitulunganipun Sinuwun Prabu Ndarawati amargi mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten 7 candra menika negari kula kados ketaman melaing Jawata. Tegesipun negari kula menika kados ketaman pegebluk. Kathah kawula ingkang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang ngen kula ngrawuhaken para Brahmana winasih Sewa Sugata miang para nimpun supados nambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigar tenantuk karya. Inggih. Wonten satunggiling dalu kula menika tumuli lampah semedi. Kanthi sarinaritis sesempek ron Rajamala bebantal bata sarimbab. Wonten ing madyaning anggen kula nglampahi tapa brata menika kala wau kula nampi wisi ing Jawata. Kula nampi wisi ing Jawata bilih negari kula pageralun menika saged waluya nirmala jati, jati temah mulya. Menawi kedah saged tinumbalan pusaka ing Ndarawati inggih menika ingkang nami Sekar Wijaya Kesuma. Diweji ingkang kagaduhan Sekar Wijaya Kesuma menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati mila sowan kula menika wonten suka lilaning penggalih wonten wulunging penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula nyuwun ngampil Sekar Cangkok Wijaya Mulya badhe kula boyong dhateng negari ing pageralun kinarya tumbal wadaling praja supados negari kula menika wangsul ayem tentrem niring sambikala. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun menika bingung utawi panjenengan menika sakmangke menika badhe owel agengipun panjenengan menika nyuwun liru kula aturi paring dawuh dipun lintoni menapa kula sagah panjenengan sampun nyawang kula menika namung lalindra alit nanging kula menika ratu sugih mblegedhu kula menika ratu sugih bondo kula seprapat jagat menawi namung kinarya lintu Sekar Wijaya Kesuma kemawon boten badhe telas monggo kula aturi ngrobaki bondo kula aturi nelasaken kula boten badhe owel watur paduka paring ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Menapa kedadipun tumbas kula aturi paring dawuh reginipun pinten? Menapa kedadipun sewa? Menawi dipun sewa lajeng wancinipun kados pundi? Lajeng mangke anggen kula mbayar menika kados pundi? Menapa wancinipun setunggal jam dipun bayar pinten? Kula aturi paring dawuh. Kula aturi ngendika sak larang-larange mboten ajeng kula nyang. Inggih. Menapa kedadipun lintoni wujudipun titian kula aturi paring dawuh kula sampun sumudya gajah saking nagari Kamboja kula cawisaken 100 kalih dasa cacahipun kinarya lintu Sekar Wijaya Kesuma kula aturi paring dawuh menapa dipun betahaken kapal ingkang ageng-ageng ingkang sae-sae kula sampun beta lintunipun menapa kedadipun lintoni kenya sing ayu-ayu badhe kula caosi negari kula menika kathah kenya ingkang tasih prawan-prawan tur ayu-ayu kinarya selir paduka
supados paduka menika saya Jayeng bawana saya ketingal sae lan saya ketingal pinunjul menawi lenggah dampar jinajaran kenya ingkang cacahipun 100 kawan dosa. Lati paring dawuh. Nanging sinuwun nyuwun pangapunten. Kraya-raya kula swandadan negaring Ndrawati menika menawi atur kula mboten tinampi setunggal kemawon. Dipun lintoni raja kaya mboten dipun parangaken, dipun tumbas mboten dipun parangaken, dipun sewa mboten dipun parangaken, dipun lintoni titian mboten dipun parangaken, malah kula lintoni kenya sing ayu-ayu ora dikeparangake. Nyuwun pangapunten. Ateges panjenengan nowel maringaken Sekar Wijayakusuma dhateng kula. Tinimbanganipun kula menika wangsul dhateng negari kula menika namung badhe dipun isin-isin kaliyan kawula kula. Dene kula golek tamba kanggo negara kula ora kelakon. Awulung kula mati teng mriki kula wujudi. Mila atur kula ingkang pungkasan menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun boten marangaken Sekar Wijayakusuma menika kula boyong wonten negaring Pageralun. Kula aturi jaga jagang sing gero, beteng sing kandel. Kula aturi sedya senopati sing gamben sing ampuh-ampuh. Kula boten badhe wawang nyawang senopati Ndrawati. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis